awake dhewe kesuwen engko ndak arep ndongeng iki kali utawa tuksana engko ndak ora bisa kabeh. Ayo diteruske anggone awake dhewe leladi engko ndak lurah duka. Lurah iso Pak Lurah ya iki. Kaya wis cukup ning tak tarengane sithik apa kira-kira ndak engko keluputan tak takon Pak Lurah. Pak Lurah mbok menawi wonten ingkang badhe dipun aturaken wonten medal sekedhik monggo minggah panggung. Nanging umpami kok boten apa-apa. Mungkin ndak keluputan. Sampun cekap Pak Babin Sadada wisan. Ayo nduk diteruske leladi. Ayo Mak.